Jayo iya jayo Assalamualaikum Waalaikumsalam para pamirsa sugeng dalu Pak Wo Pak Sarip rawuhipun sugeng pinarak Bapak Ibu lenggahipun sore-sore dasare padang bulan tuwa anom padha nonton hiburane ya tayupan jambean kagungan hajat niki dalu ya nyadranan apa ya Cak Sukri iya tenan Cak Marjuki aja ngono ajur kepiye angenge ora locak tenane ngono kuwi wayah magrib cocok kuwi padha karo suruh nek durung suruh jenenge sandhe Allah dadi wong urip jambean nek iso nanggap tayung besok nek mati mesti klebu suwarga apa iya Cak Sukri iya tenan Cak Marjuk aja ngono ajur kepiye ora locak tenane ya ngono kowe walang kakek ombeni terus mama gaul delokane sampai tuwe tak tresani atau muga-muga bisa kelakon lak yo ngono lanjenan ngono dasar anteng bener gitu kaya ngono lan ngono dasar kadang nyang wong wedok setya ora kadang sekara bentene disanggo tuwa syukur-syukurin sinane setya sadere sampe tuwa diri-diri gak pernah kula yen ketembar logot lemah dituturi gak pernah turut diumbar gak sabar omah Keretes cekung gas yo